selawe wong bayange wis tak pakoni. Kula ngludruk niki dulur cuma nyambut gawe perkara ibadah nggih kula lakoni. Kanggo sangune besokne mati. Ngludruk kanggo kesenengan donyane tapi ibadah kanggo akhirate. Lali-lali aja lalayu manembah ngarsaning Gusti. Siapa bisa menggulung tenda digulung digelar-gelar lagi. Siapa bisa sayang menolong saya ditolong. Terima kasih. Siapa bilang hujan tak basah, pasar malam di pinggir kali. Siapa bilang jadi bujang tak susah, kalau malam tidur dari mana datangnya lintang, dari sawah turun ke kali. Dari mana sayang datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Kucing urus mandi di papan, si kayu jati. Badanku kurus bukan karena tak makan, memikirkan si jantung hati. Kloneng-kloneng suarane bonang, gender siter peking lan gamblang, temu kenong kempolan gendeng, iku kabeh jenenge gamelan. Paling seneng nek delok panjak kendang, sing nabuh gagah tangane jepaplang, suarane banter krungu kemontang, sing ngrungokno atine kirang. Ana maneh jenenge slenthem, nek ditabuh suarane ulem, kadek sing nabuh gak kakean gunem, kuwe dawa
kathik sing nabung rada blater tabuhe cindek pucuke jeber ana maneh sing jenenge kempul digantung rapi batik gerandul kathik sing nabung sirahe gondol tabuhe gede bokote iki mono jula-juli dangdut ana sing ngarani jare jula-juli disco jogeti sikile mendat-mendut nek dirasakno pancene encuh polo cekap semanten kidungan kula ditinggal awe-awe ledruk RRI kancane dhewe. Assalamualaikum. Tibane gak sembarangan. Kaget aku. Kaget. Tinggalane leluhur atau tinggalane para sesepuh biyen niku tidak sembarangan. Oh, temenan. Ternyata ono filosofise maksude. Oh, gender ku ngene. Kendang ku ngene. Berarti nyiptakno gamelan niku gak sembarangan. Gak sembarangan. Buktine ya kendang ono maksude. Temung ono maksude. Agong iki lho sing maksude apik. Cek tak nyebut agong apa gong? Heh? Agong apa gong? Maksude kan dawakno kata-kata. Agong. Ah, nek sak mestine ya gong. Sarene emak emak. Nek mi emi. Lah, Nek mbok ombo. rada antep dhewe. Padha Nek gak percaya takon apa Isnan niku. padha wong antem lho. Emak abeyek. Ya, kan ono antep Ya, ja. mak ketebuk. Iya. Iku berarti tibone nemen. Iya. Iku nek Sehubungan Surabaya dengan- kan ono mak kawan. Apa? Ketop menae. Sehubungan dengan itu. Mak ketebu. Nah, soalnya panggilan niku siji desa mawa geni. Makanya bahasa Salah. lesan karo bahasa tulis itu beda, Cak. Beda. Iya kan? Cara mengucapkan, cara membaca juga beda. Lah iya. Nah, oleh sebab itu, ya awake woro-woro nang masyarakat kabeh saiki hati-hati dengan Ya. diksi. Betul. Iya ta? Saiki awake dhewe nyun sewu ya, Cak ya. Mulai tanggal 2 wingi sudah diundang-undangkan ditandatangani oleh presiden. Iya. Oh, Riko maksud ngekek diundang-undangkan ya apa sih, Cak? undang-undang itu sudah Undang-undang. ditandatangani. Diperbarui. Iya, Undang-undang ono itu, undang-undang. ya. Undang-undang. Ya gak diundang-undangkan. Dari zaman kolonial Nah, itu. sekarang menjadi zaman Ngene. Nah, ngono. Iki bekno sing durung weruh ya. Misale Cak Kusnan duwe nomor HP kan sampean. Moro-moro aku ngekek nang Ngekeki wong lah iya Cak tanpa Ono, Cak. izin iku Nah. ternyata ada sanksi Dipidana pidana. Cak. Lho, Ngono. makanya aja sembarangan. Jadi harus izin secara etika dan estetikanya memang kudu izin. Tapi iki tidak cuma estetika, Cak. apa? Ya iku Attitude. mang. Loh, nah iya. Attitude. Itu dari awal, makanya kan ada yang ngasih nomor HP terus akhirnya disalahgunakan, makanya akan merugikan. Nah, sekarang ada undang-undangnya, Padahal- tidak sembarangan. Padahal dia maksudnya ya apik ae Oh, ya. iya, wis koncong ini. Iya. Cak Kusnan oleh job iki lho sing Iya. kate ngejob Cak Kusnan tak kei nomor Tak HP. ada ini. Heeh. Maksudnya Tapi api. tapi kadang-kadang ono maneh. Apa? Aku kan gak roh nomor Cak Sabil. Sarane aku duwe nomor Cak Pendi, Ya. aku kan otomatis ngebel Cak Pendi. Ya. Cak Pendi tolong aku kayak ono nomere Cak Sabil. Wong seni ku mayoritas Cak ngono. Oh iku. iya. Lah terus iki ya apa terusan Cak Sabil? Dengan catatan Izin makane. tidak. Lah wong ngene, gak ngene, duwe tak- nomor kok kon izin. tak tambahin ngene. Iya. Dengan catatan sing dikei iku dengan tidak menuntut, Cak. Ya. Nah, yo nek anu misalnya Cak Pendi sing ngekei nomere Cak Sabil, Cak Pendi, biasanya saya begitu ngomong Cak Sabil iki Cak Kusnan njaluk nomor ya apa tak kei ta. Ya. Biasanya izin gitu. Maksudnya sing Intine. izin Iya. di Ah, nang iya. Cak Sabil ati gak Iya. aku soalnya aku kan gak duwe nomere. Lah iya karena nek sing ngekekno gak izin, iki sing Sing dituntut Cak Sabile. Intine ngene lho, ojo Pendi. gampang ngekek nomere wong kono kana nggone wong ngono lho. Nah, Itulah. Nek kawe sak kanca Nek tak kira kanca naik. ada masalah. Iya. Atau apa? Intine pokoknya enggak masalah awake dhewe sing kapan? dikei iku ya utawa sing
ikhlas loh, enggak dipermasalahkan ngono ya. Iya. Ya makanya gak ojo sembarang kowe tekan kayak nomorku lho ya. Iya, benar. Soalnya aku kan butuh sampai Cak Sabil. Penting iki. Lah kok nek aku gak iso ngubungi otomatis dhek kan gak iso bergabung sampai awak dhewe. Saiki Cak berhubung sangat penting kan sampai aku tanggal piro iku ngono lho. Nah, ya tanggal 29 aja lali ya. Iki sono sing izin, Sabil ku izin mbak aku. Lah iya, apa? Pendi. Iya. Nomor sampean telepon takkan iki. Iya. Iki cak ki gak jebusin. Sing dituntut sapa? Insap. Iya. Sing dituntut sapa iku? Ya kan sing dituntut. Iki- Wong kan Gak ada njaluk nomor. jebule. Njaluk nomor. Kan njaluk nomor tok. Iya. Lah engko bek sewaktu-waktu ana job dikabari. Iya. Nah berhubung durung ana job, ya gak iso ngabari. Tapi aku kan wis ngabari karo Cak Iya. Sabil, Cak Sabil. Iya. Berhubung aku butuh tanggal 29 ya aja Iya. lali. Sampai Cak Insap. Aku kan ngomong ngono. Aku Kelompok tadi situ. Songolas. Jadi dengannya Undang-undang KUHP. yang sudah ditandai Kitab Presiden undang-undang ini, hukum pidana. Ayo dia berpikir positif ya. Iya Iya. kan? Menghujat ya Kak oleh sembarangan saiki. Lah terus ngene ono maneh Soalnya iki. menghujat. Ono maneh Cak Insap. Iya. Sampeyan mlebu nang nggone karangane wong. Roh karangane wong. Maksudnya Karangan iku apa? tanahe Karangan iku naskah iku lho, Cak. Iya karangan. Dadi aku mlebu nang critane wong. maksudnya nang nggone tanahe wong. Tanah pekarangan. Tanah pekarangan. Ah. Wah, iku lho sing bener. Heeh. Tanah pekarangan. Pekarangan. Mlebu. Heeh. Yo, Iya. sampean gak ada izin. Iya. Wah. Kena ceno, Cak. Lho, kena apa, Cak? Hah? Kena ri ta? Kena kena kancingan lawang peno. Lho, Wong Duduk, Cak. Duduk perkara enggak dikanci, Cak. Lho. Jelas ngene, Cak. ono nggone wong tanah ri. Rajeke ta. lho nggone pagere Heeh. iku ono lawange. Lho, Tapi sing persoalan duduk lawang iku lho. Heeh. Mlebu contohnya Cak Incap ya. Mlebu rono ning kono ana pitik terus dhek ngalih pitik ilang iku lho. Lah, lah iku. iku lho. Heeh. lah pitike sapa maneh sing gawa? Gak insap. Wong insap iku ono pitik nu nglirik ae. Iya. Momen aku petik walik. Rapi kok Oh, ngene. Iya. Ika dada-dada. Sopo iku ana penggemar dadah-dadah. Sabar. Aku ngene iki. Sabar Dik, sabar sik nyambut gawe ya. Aku nek kena Dinten ya, kode. Nanti kan Kak, kok sik nyambut iki gawe. mungkin informasi terbaru. Gak ping 3 ternyata ping 5. Gak sih ping 3 ping 5. Apa iku, Cak? Kok mangkal? Gak tetap eksis kok, Ludruk RRI tetap eksis. Ngene lho Cak, awak dhewe perkara iku sajane ya. Ludruk iki kan sik akeh pengemare. Buktine Ludruk apa iku? Ya apa maneh ya ari-ari iki Cak. Ludruk RRI. Lah Ludruk Ya, RRI iki engko apa telat oleh nyetel ngono ae ya wis ana sing nelpon ya. Wis jam sakmene kok kurang di puter-puter Oh, ae anu Ludruk pendengar. iki. Yo pendengar. Mereka itu. tuh mengidolakan kita. Betul. Iku karena hiburan, Ya. malam sing wis dintenteni ambek ngleset, Ya. pengantar tidur lah. Dan Kadang-kadang- rasa cintanya kepada seni tradisional, Betul. terutama Ludruk RRI Lu Surabaya. tak Padahal- tambahi karena penasaran ngrungokno Ludruk RRI. Biasanya enggak sabar nang arek Surabaya Iya. biasa menghujat ya. Lah, iku. Ayo di woro-worono bahwa tidak sembarang menghujat, hati-hati. Kita ceritakno sing episode 3 ya. Menghujat dengan ungkapan dipersamakan dengan hewan iku ya ono masalahe. Kusnane kerek lah ngono. Nah, Kerek gak kan setahun niku rek. Kan setahun. setahun. 6 tahun. 6 tahun ditambahi berarti. Tambahi karo soal karo penganiayaan. Apa maneh ana wong apa ngrungokno nang gak diputer-puter. PA iku sapa sih? Maksudnya pengarah acara iku sapa? Tak jawab ae. Bu Ami Sanjayang. Yo nang kok nang muter-muter. PA iku lah sing muter. Oh. Duduk Bu Ami. Aku yo ngono. Maran Bu Ami keturuan wonge. Turu iku mergo karena muter-muter iku mau ngelu. Makanya nih pendengar anu Muter ya. ngelu. Makanya Masukan gak apa-apa tapi ojo menghujat. Lah. Ojo meso lah. Lah iku. Meso nyarek Surabaya kan kadang-kadang kan yo ngono iku ya. Lah yo. kita boleh berikan kritik tapi kritik yang baik. Kritik yang membangun Ya. gitu loh. Wah. Kan menyebarkan foto tak tambah ya. Foto Riko tak sebarno ning media ya, ning media sosial utawa tak kirim ning wong tanpa sepengetahuan Izin. sampean, Tanpa izin. Iku yo kena sanksi. Padahal saiki ya. Nek nggone media iku kan
apa gampang diedit iki ambek iki padahal gak gembul iso dadi gembul iso dadi rangkul-rangkulan ya apa gembul Gembul Bujono, Andrawina. Gembul bujone Makanya itu Gembul. makan bareng. bareng supaya masyarakat lebih hati-hati. Ya ta, sing gak menghujat melalui gambar maupun tulisan ngono lho. lah karepku iku ya ngono Yang jelas. tapi saiki tambah gak karu-karuan Ya, makanya yang jelas undang-undang peraturan itu memang tujuannya adalah untuk kebaikan gitu loh. Ya, itu kan Ya. sejalan dengan apa namanya canggihnya Perkembangan. teknologi sekarang itu loh. Makanya dibatasi dengan undang-undang itu supaya gak menjadi permasalahan terbaru bagi Ya kita diambil semua. sisi positifnya lah ya. Ya wis Ya, ngene. Pro dan kontra itu ya waro-waro gampang. aja Nek ora-ora aku ki gak apa-apa nek iki. Bupake. Woro-woro. bupake bupake Bapak bupake. Humanis. Apa cipta? Ayo diwara-wara nang gone pecinta ludruk RRI Iya, iya, Surabaya. Mbok menawa sing kepengin nangkep ludruk RRI ya, gampang ae. Kurang mrene iku. Nah, ngono lho. Lagi ndang woro-woro. Wong kadang-kadang kan ngene, biasa ndelok nang panggung RRI tanggapan. bener. Gak iso ndelok ya ngrungokno ae siarane ludruk RRI Surabaya. Saiki RRI kan Dinane apa digital. cak iku? Kan mesti Isih, ana jadi- jame jam piro Yo, tadi yo, jelas. jelas. Iki tentang digitalnya dulu bahwa RRI sekarang itu sudah bisa diputar lewat digital. Jadi sama bisa buka App Store atau Play Store. Store, di kono download ae RRI Digital. digital. Sing sepurane Ono sing gambarnya tak ngrem. video tibane durung tak on. Oh, Iya. sing duwe HP Android ya. ya. Jadi RRI itu melalui digital itu bisa didengarkan di seluruh dunia. Tapi caranya yang mangko ya golek iya RRI digital, buka radio, buka Pro 4, buka Pro 4 RRI Surabaya wis ketemu siarane ludruk. Ojo RRI lali Surabaya. ono gambare ngremo. Nek gambar ngremo iku ditutul. Wingi aku Langsung buka ikut gambar kalau program. jengking kok. Ya wis pokoke ngono ae sing kudu nangkap yo teko nang gone RRI ya. Iya, tapi Jalan Muda 8290 Surabaya. Tapi ojo lali semboyane. Ya. Sekali di udara tetap di udara. NKRI harga mati. Pro 4 RRI Suara Budaya Surabaya.
Sugeng dalu sugeng pepanggihan malih kalian giaran Ludruk RRI Surabaya lumantar Pro 4 RRI Suara Budaya Surabaya. Produser Sukasih SE. Produser pelaksana Afnani Hawari SPD MPD. Ketua Ning Purbandari SSN. Sutradara Cak Haryanto. Dalu niki ndamel lampahan Dewi Lanjar seri kalih tamat. Kanca-kanca ingkang nampi dapukan Prabu Brawijaya dipun lampahaken Cak Haryanto. Ning Purbandari dalu niki ngayahi dados Dewi Lanjar. Emban dipun lampahaken dening Ning Am, Ning Wiwi lan Ning Murgiati. Cak Sabil dalu menika dados tabib. Raden Joko Segoro dipun lampahaken dening Cak Hengki Kusuma. Para prajurit Cak Kusnan kalian Cak Insaf. Cak Pendi dalu niki ngayahi dados Patih Yasa Guna. Cak nih giaran Ludruk RRI dalu menika kairing suwantening gongso Kiai Macan Putih lumantar Peruang Kesenian Mahameru Pro 4 RRI Surabaya. Operator dening Cak Isnan. Pengarah acara Ning Ami Sanjaya. Wusono kita saking studio ngaturaken sugeng dalu sugeng midhangetaken. Sumangga. Paman Patih, Inggih, prajurit. inggih, Den. Niti pirsa kahanan Watuh Putih
ingkang kados mengaten kula nyuwun pamit. Monggo panjenengan paring dawuh. Nggih. Sekedhalipun Watu Putih menika supados kawula saged napa naminipun skecok anggenipun gesang kedah yono. Makaten Raden. Nggih. Rikala samanten wongkon Watu Putih menika kan wongkonipun Rama panjenengan. Sak kunduripun Rama panjenengan kawengku utawi kajibah mengku wonten ing Watu Putih menika. Dados sakderengipun panjenengan kancik dosa ngaten. Nggih. Kula sampun kalian Rama panjenengan. Mila ingkang dipun suwun Rama panjenengan nika panjenengan saged nyambung watang putunge Rama panjenengan. Leres. Saged ndamel kados pundi saenipun wongkon ing Watu Putih menika. Nggih. Raden. Ngestaken ta. Nggih. Prajurit Kresna. Inggih Raden. Bi nek sampe nyawang kahanan Watu Putih kayak gini. Apa kira-kira kudune Watu Putih iki wilayahne iki kudu ditanduri apa ta apa ngono? Apa kok kudu mek kudu ngene wae ngono, Jang? Nggih ngapunten Raden. Iya. Kula menika namung prajurit. Dene Menawi Raden Joko Segoro menika nggadahi pamikiran ingkang kados mekaten. Kula menika namung nderekaken kemawon. ngono. Napa ingkang dados perintahipun Raden Joko Segoro, kula menika manut kemawon Raden. Iya. Menawi saking Nggih, Paman. monggo kula Raden Nggih. wongkon Watu Putih niku kedadipun ijemaken malih. Oh, ngoten. Inggih. Dados tanaman-tanaman ingkang sampun sirna niku ingkang sampun mati niku. Niku dipun ijemaken malih istilah penghijauan. Inggih. Dados supaya ketinggal asri, Nggih. ketinggal adem, ayem, tentrem menawi dipun pisahne kalian para warga. Nggih. Nyuwun pangapunten Gusti Patih. Yo, ana apa, Dit? Ngendika panjenengan menika sejatosipun leres. Ananging Iya. sedaya menapa ingkang dados penggalih panjenengan nika wonten rintanganipun. Kok iso kaya ngono? Awit papan panggonan menika sampun dipun degi griya sakmonten kathah. Menapa badhe dipun bongkar? Ya ora tekeh dibongkar ngono prajurit ya. Inggih. Dadi sing isih longgar, sing isih kosong durung ana omahe kuwi ya kuwi dijono maneh supaya mbok menawa ana udan iku ora nganti longsor. Ngoten nggih. Ya, Prajurit. makaten nggih. Nggih, Raden. Dawuhipun Paman Pati bener. Leres, Paman. Inggih Raden. Supados kawula ing Watu Putih menika saged to Inggih. nambah panguripanipun kedahipun wonten taneman-taneman. Leres. Niku nambah sehat lho Raden. Nggih, Nambah seger waras. nggih, leres nggih. Ini kangge anak putu kita benjing. Paman, Inggih. melampah kita menika sampun tebih. Leres Raden. Wonten telaga menika sak kiwa tengene telaga menika kula kok ningali enten pawongan mriku. Cobi dipun. Raden. Cobi dipersan. Nggih. Loh, Wonten tiyang. Gusti, ngapunten Kisana. Kondon kantos mekaten Raden. sampe Waduh, kula mboten betah Raden. Paman, Kula tak sumingkir kemawon. Ngapunten. Ngapunten. sampeyan sinten? Saking pundi sampeyan? Kula Kok ngantos gandane kados ngaten? Enggak ada penyakit nopo? Sakit apa panjenengan mriki? kula Teles kabeh ngeten kan. Lah nggih. nggih. Nggih, ngapunten nggih. Heh? Anu Kisana. Niki wau kula mriki kalian tabib kalian biyung emban kula putrane Prabu Brawijaya putrinipun. Leres.
Leres putranipun Sang Prabu Brawijaya. Inggih leres. Mangke. Kok ngantos dumugi wonten mriki? Nggih, kula kenging sakit. Kula sakit kulit kula menika badan kula bintul-bintul gatel sedaya. Lah sakniki kula nanahan sedaya. Niki kalih Bapak Sampun percados. Wis ngene. Menawa tiyang menika namung akon-akon. Ngene. Nyamur laku ra. Paman. Nggih. Pun gadah pemanggung kang boten sae. Ning ketinggalanipun boten masuk akal niku. ngapunten. Kula pun matur sak wonten niki sana. Yen tak tulung gelem sampun dipun tinggal sedaya. Kula dikengken atus niki wau dikengken kungkum kalian puput dibujuk. Kula dilimpe iki sana. Den kaya mangkono. Pamikiranku apa pancen iki sengaja dibuang ning papan. Lah putrinipun napa nek ngoten Prabu Brajaya lho Raden. kula tak pecah ngoten mriki sampun dipun gandoli tangan kula. Kula kedah pecah mawon. Ojo di pamikiran kaya ngono. Kula sampun dipun tinggal kali. Ngapunten Raden. Sampeyan waloke. Tak takoni jeneng sampeyan sapa? Kula Dewi Pembayun. Dewi Pembayun. Inggih, Nana. Dewi Pembayun. Inggih. Purun melu kula. Wonten padepokan kula. Sampun. Aja ngomong sampe. Sampun Awang iki perlu ditulung. Mekaten Raden Joko Iya, Sekti. Kula matur dumateng panjenengan. Ya. Panjenengan menika Raden Lho iya. menawi panjenengan badhe nulung pawongan ingkang kados. Menapa Raden boten lensem kalih para kadang kawula cilik wonten watu putih. Nggih, Raden. Paman Patih. Ature prajurit kangge kula, aku iki menungso kula. Sami kalian kula Raden. Pemanggihipun prajurit iku ampun cecek nggih. Lho, Awit menawi ningali lari menika nggih kadosipun bedaken pitulungan. ngono. Nggih. Nimbakaken. Kondonipun kados mekaten. Ngapunten, Raden. Iki lak penyakit to. Ya putri Pembayun. Kula nggih ngrumaosi. Promosi. Menawi badan kula sampun rusak gontonipun amis. Aku ngerti. Menawi jenengan sampun boten Apa? cecek kalih kula boten napa-napa. Kula tak teng mriki mawon. Si. Sepurane ya. Aku yo ngempet gondomu sing kaya ngene. Ning aku jedere menungso. Aku duwe seh kawelasan karo sampean. Nek sampean gelem manut karo aku, lek sampean duwe pemikiran sing becik karo aku bakal nulung sampean. Raden, ngapunten. Kula nggih pengin mangertosi. Apa? Jenengan niku sejatosipun sinten? Kok atine panjenengan niku sae sanget badhe pitulungan kalih kula sing kaya ngeten iki. Aku Raden Joko Segoro. Dan Sing nyekel pedang panguwasa ing Watu Putih iki. menawi ngaten kula ingkang nyuwun ngapunten Raden. Ora duwe kula. Jenengan ingkang dados tetungguling mriki kula ngrepoti jenengan. Iki paman patihku Oh ngaten. sing kae prajurit kinasihku. Ngono. Nggih, Piye? nggih Putri Raden. Pambayun. Mbok menawi panjenengan Raden Joko Segoro ingkang sampun dipun utus kalian Gusti supados paring pitulungan kalian kula. Ning ngene, Kula manut. ning ngene. Mumpung ana seksine Kanjeng Paman karo prajurit. Nggih Raden. Paman, nggih. Nek sak waya-waya Putri Pambayun gelem tak boyong ing padepokan, terus aku iso marasno penyakite. Ana syarate siji. Napa Raden? Rungokke. Inggih. Syarate sampean tak pek bojo. Piye? Inggih. Menapa mawon ingkang dados dawuh panjenengan? Kula namung saged nglampahi Raden. Janji. Kula sampun boten kathah sinten-sinten. Nyatane kula nggih piyambakan
Nun. Kula nggih sampun pasrah jiwa raga kali panjenengan Raden Mas. Ayo, tak boyong saiki. Kula Melu mboten karo aku. saged mlampah. Ayo, tak gendong. Tak gendong putri Pembayun. Ayo. Matur nuwun Raden. Bapak Tabib Nun inggih sin. uga peromban kabeh. Nggih Gusti. Ya apa kabare? Sliramu nderekake putriku Dewi Pembayun. Ayo, Mbak. Paring palapuran. Nyuwun pangapunten sinuwun. Iya, Gusti Putri Pambayana menika boten purun diderekaken. Nyuwun piyambakan kemawon. lho. Sanjange mangaten. Dek nang wis manten. Poromban niku badhe nderekaken Putri Pembayun wonten tengahipun wana kapurih rahayu utawi siram wonten tlaga menika. Ning ngatanipun janakipun kreta sanging tlaga menika tasih tebih. Kaya ngono. Kersaning Putri Pembayun boten kersa dipun derekaken kan para mlayang ngono to, Mbak. Ije, leres menika sinuwun. Putri Pembayun Piyambakan Gusti. inggih bidal piyambak. Kaya ngono. Inggih. Sakjroning atiku aku ora mentala yen to putriku Dewi Pembayun lunga dhewe. Umpamane nek dalan ana apa-apa. Terus sing nulungi sapa, Bapak? Ani menika sampun kersanipun Putri Pembayun piyambak. Ayo ngono to poromban mawon. Ije, Inggih boten kersa dipun derekaken lajeng Putri Pembayun nekat mandhap piyambak wonten tlaga wonten tengah wana menika. Kaya ngono. Mugi-mugi menika saged ndadosaken sarana penyakitipun Putri Pembayun saged ical mbok menawi menika. Saras mbok menawi. Iya. Sejatine aku dhewe ora mentala yen to krungu kabar sing kaya ngene. Nanging mbok menawa kabeh ku mau saka Gusti sing akarya jagat. Mbok menawa sarana putriku Dewi Pembayun lunga ijen ora dikanthi mban lan Bapak Tabib lan para prajurit sing nderekake. Ing kono iso neng anggene nyuwun marang ngarsaning Gusti sing akarya jagat. Leres. Poromban malah nunggoni suwe to. Malah dikongkon ngalih. Nah, ya ngono to. nyuwun pangapunten Gusti. Gusti Putri Pambayan menika nyuwun siram terus kongkom dateng sendang ingkang tengah wana menika. Kaya malah kegojekan kados menika remen sanget ngonten Putri Pembayun. Orang direncangi. Iya. Nyuwun duka saderengipun sinuwun menika para mban apa lepen nggih boten to sinuwun. Iya, mbok menawa kabeh iku mau panyune putriku Dewi Pembayun. Ora apa-apa. Nanging sing tak jaluk peromban. Senajan to awakmu kabeh ora nderekake karo putriku. Rewang-rewang ana memuji mangaraning Gusti sing akarya jagat. Muga-muga putriku Dewi Pembayun enggal waras ora nemu rubeda apa-apa ana ing satekaning marga. Ingkang kula kuwatosaken menika wong dhateng tengah wana wonten sendangipun. Nggih menika wonten napa-napanipun kan nggih melok menika melok nggih. Lajeng menika para mban menika nunggoni Putri Pembayun ngantos tengah enjing lak yang ngono ta para mban ya. Malah niku nesu lho Gusti. Nuwun mboten purun direncangi ngoten. Pembayun nesu. Nesu karo kowe kabeh. Neng nggih kula awat-awati saking ketepian ngonten sing. Oh kaya ngono. Lah ya diawati teko aduan apa, Mbak? Inggih. Leres Gusti. Iya. Sauntara iki aku percaya karo aturmu kabeh. Mbok menawa kabeh iku mau wis pinesti dening Gusti. Yen to anakku kudu ninggalake Majapahit golek usada kanggo
ngusadani penyakit dhewe. Senajan to sliramu kabeh adoh karo putriku, aja kendhat-kendhat anggonmu nyuwun marang ngarsaning Gusti. Muga-muga Dewi Pembayun kalis ing sambikala lan bisa mari saka penyakit sing kaya ngono iku mau. Injih Gusti. Malah para mbal menika paring menika apa mangga jagung diparingi Putri Pembayun nek ora kersa to? Ya, nggih. Mboten purun. Mboten purun lajeng dipun paringi. Sedaya niku wau. Nggih. Malah menika katon bingah banget Putri Pembayun ciblon wonten tenai sendang menika Bapak. Apa bener kaya ngono nggih sinuwun. Ngene, malah iki awak dhewe nunggon teko kadon malah diusir lak ngono to, Rombang. Nggih. Nggih, Bapak. Nyuwun pidhahipun sinuwun. Wonten kedadosan menika para remban kedah pripun anggenipun nglampahi menika. Ngene tabib. Para remban kabeh tetep ana ing kraton Mojopahit. Ora susah ngupadi putriku Dewi Pembayun. Injih. Nanging sing tak jaluk Bapak tabib utusana marang prajurit Telik Sandi supaya ngawat-ngawati putriku anggone lumaku ana ing satengahing alas. Sampun. Aja nganti ana rubeda apa-apa sing tumiba marang jiwa ragane Dewi Pembayun. Sampun para prajurit sampun kerahaken kaping njagi wontenipun Putri Pembayun menika. Ingkang napa malih mban setunggal menika, mban Amin ke mboten tega. Nggih. Nggih. Malah ngantos dangu menika mban Amin nggih mboten purun menika kula ajak wangsul mboten purun. Mugi mangke watesaken Putri Pembayun menika. Ayo to, mban Amin. Nggih, kula niku ngantos tilem napa tasik dereng purun mentas. Monggo Gusti Putri sampun mboten purun. Sik nyuwun kungkum kemawon. Sik yombak kungkum. Aku seneng kok. Ngaten ngendikane Gusti. Sampeyan diusir to. Ambek Injih. Wis yo, aku aja ditinggal. Aku tinggalan wae. Ora apa-apa aku dhewean. Ngaten Gusti, saestu menika. Kaya ngono. Ning para prajurit sampun kula siagakaken supados saged ngawat-ngawati saking tetepian antenipun Putri Pembayun menika. Kaya ngono. Nggih. Saiki peromban kabeh sing tak jaluk patunggone putriku Dewi Pembayun resik ono. Aja nganti mambu barang sing amis. Nggih. Nguluthono kembang apa wae sing gandane amrik harum. Nggih. Senajan to putriku ora ana ing papan panggonan kene. Nggih. Ngerti. Nggih ngertos. Golekno kembang sing arum ya. iki kembang sembarang diresiki dhisik. Kembang melati, kembang apa wae sing gondone arum ya. Nggih. Ayo ning kaputren ana ing panggonane Putri Pembayun sing tau dipanggoni ayo kabeh diganti supaya kabeh gondone dadi wangi ya. Nggih, Bapak Tabib. Yen ngono mban uga Bapak Tabib aja kesuwen. Ayo tindakno apa sing ndak kandhake marang awakmu kabeh. Resik ana patunggone putriku. Ayo mban, ayo ya. Aja dikangenan ya kabeh. Ayo golek kembang melati. Kembang sing gondone arum. Inggih, Kang Mas. Paman Pati. Anak Raden. Prajurit. Inggih, Raden. Sawang. Kula mirsani jenengan ketinggalan sumringah. Oleh kunyunyun marang Gusti Ngamurbeng dumadi. Nggih.
kasembadan. Leres. Inggih. Saiki wis waras terdadi bojo. Inggih. Kula nggih semanten ugi Kang Mas. Kula nélakaken raos matur nuwun sanget. Panjenengan sampun ngusadani kula lho Kang Mas. Anak Raden. Iya. Rikala samanten tasih benangih wonten sendang. Nggih dalu. Ngaten ngaten niku. Lah Saiki pun mboten mondro-mondro menungso gandane kados ngaten. Ning sakniki masyaallah. Piye? Kowe kok mesam-mesem ngene piye prajurit Gusti? Menika lho, mesem. Apa kepingin ana piye? Mboten makaten. Gusti Ayu menika nyatanipun sak menika sampun semrenyah kados widodari kang mandhap saking kayang. Kulit-kulitan. Jati uri. Sawangen kulit-kulitan. Prajurit nggih rumaos bungah sangat bersani panjenengan kali Gusti Ayu. Ngoten ta, Paman prajurit. Lah rumiyin badhe mboten purun ngaten lho nggih Bapak nggih. Ngantos menawi sak menika kados makaten Gusti Ayu. Nanging. Mumpung ana Paman Patih, ana prajurit Gusti. Putri Pembayun. Inggih, Kang Aku jane Mas. takon. Nggih. Tak jaluk waloke. Tak jaluk aja ana sing ditutup-tutupi. Ngaten. Pitakonku ora bet. Jeneng aslimu yo pancen Putri Pembayun apa duwe asma sejati? Nggih. Kang Mas. Iya. Kula menika sampun dados garwa panjenengan. Mboten wonten alanipun menawi kula bikak sedaya wewadi. Kudune kaya ngono. Nggih. Kula badhe wangsulan Kang Mas. Iya. Nami kula nggih Dewi Pembayun. Nanging dhateng Majapahit kula kasuwur kanthi nami Dewi Lanjar putrinipun Prabu Brawijaya. Dewi Lanjar. Inggih, Kang Mas. Garwaku. Inggih. Ngapunten lho Bapak Patih. Yen Kula kula kedah mangkono matur wiwit dina iki sawontenipun. aku ora ndang Putri Pembayun. Ngaten. Ning aku luwih seneng bunga ngundangku Dewi Lanjar. Ngaten. Garwaku. Inggih, dalem Kang Mas. Marem rasane. Nggih nanging Kang Mas lenggahipun sampun cedhak-cedhak wonten Bapak Patih wonten prajurit. Gusti Ayu. Garwaku lho ya. Masih tak rangkul ini aku ora bakal. Kok malah dirangkul kula lingsem lho Kang Mas. Aku mau kepisahan kebasan tenang serambut. Oh ngaten. Nggih. Iya. Piye? Arep kondo apa piye? Cek saya. Arep kondo apa? Nggih, badhe matur menika kok Apa? pundi ngaten Raden. Kepingin. Mirsani jenengan kali Gusti Ayu kados mekaten. Aduh, kula paling kangen kali. Kalih semahipun. Arek-arek. Lho jarene jek legan. Kok ana sing mau kangen. Lho nek ngoten mbok menawi kagungan concongan ngoten lho Kang Mas. Maksudnya kula kangen kali keluarga kula kan gak ada pacar ini. Nggih to. Ngoten lho. Menawi kula derek bingah sangat. Nggih, Raden. matur nuwun. Panjenengan saged jejodohan kalian Den Putri. Sini kalau namanya Dewi Lanjar. Ingat kalau rumiyin kan Dewi Pembayun nggih. Inggih. Putri Pembayun. Nah, terus Raden Joko Segoro kegandengan kalian Dewi Lanjar. Wah, pas sangat. Saestu to. Nggih. Boten kok Kula derek bingah. boten kok namung ngelem terus mburine anu. Boten. Ngono ya. Kula lajeng kemutan kalian para panjenengan kalian ibu kula riyin. Ora sing ngeten iki. Kados ngaten Gusti Patih. Nggih. Wong kula derek Rama Prabu niku awit anak Raden Joko Segoro niku Jek bayi jarene. Iki kok kula ngomong kok. Nyuwun kula Paman Patih lan prajurit Kusnan. Aku direwa-rewangi ndonga. Anggonku bebrayan iki iso dadi kaki-kaki lan ninen. Kaya ngono to. Mugi-mugi Gusti amberkahi nggih Kang Mas. Inggih. Nggih. Apa maneh yen aku ndang cepet duwe momong.
Inggih Kang Mas. Menawi panjenengan menika gadah ngomong. Cinten malih Piye? ingkang ngomong putra panjenengan. Terus apa? Nggih kula. Aduh. Prajurit. Aduh. Dewi Lanjar. Nggih. Yen awak dhewe ku duwe anak sing ngomong prajurit Kusna. Iso to? Napa mboten asal? Gendongmu iso gendong bayi iki. Kula niki kados jambu mente. Lho, kok kaya ngono? Kok jambu Kan mente? sirahe wonten andhak. Inggih. Mboten asal. Ora. Nggih ngapus. Pun Nggih. Pik menawa anu. babakan ngomong ngomongan jenengan mangke. Kula kantasipun. Nggih, anu paman. Biasanipun ngeten. Aturipun prajurit Kusnan menika bikne sak wanci-wanci saged dados jiwanipun kados dados wanita ngoten. Apa ya ngono? Iso dadi lanang, iso dadi wedok ngono. Pun patos kula niki asih diisirake. Kula nek siang itu dados priya. Oh iya ta? Inggih. Nek bengi Bengi dados wanita. Kula saged Raden pun kuatos. Nggih. Menawi benjing panjenengan kagungan putra Nggih. pun serahaken dhateng mawon patih kemawon. ngoten nggih. Saged Nggih. kula Gusti mawon. Patih panjenengan kula sampun sepuh. Sepulan Nggih. tiyang. Ngomong bayi menika Mboten napa-napa. Bapak Parian Paman prajurit, Nggih, Nggih, Gusti Ayu. kula mangertos menika sedaya wujud mituhu panjenengan kalian Kang Mas Raden Joko Segara. Nggih, awit kula menika mirsani panjenengan menika remen. Matur nuwun. Kegandengan Nggih. kalih Iya. Raden Joko Segara. Nggih Kang Mas. Ning ngene. Nggih. Paman Pundi ana Raden? kare prajurit Nggih, Raden. sawetara iki sampean ninggalno papan panggonan kene aku tak cecaturan memurati. Kawasan sanget iki. Ngaten lho. Lho Kang Mas niku kok terus nundung lho. Mboten napa-napa Den Ayu, mboten napa-napa. Aku krasa ngene. Dirembak. Nggih kula nggih badhe matur kalih Kang Ngene ya. Mas. Nah, lho. gitu. Ngapunten lho Nggih. paman nggih. Mboten napa-napa Den. Ya prajurit ya sepurane sing akeh. Matur nuwun sanget nggih. Panjenengan saged kalian Den Ayu, Iya. kula kalih patih mawon. Ngoten ya. Nggih, Nggih. kula tak tarung teng mburi. Nggih matur. Ya. Nggih, monggo nggih. Kula patih mendal. Lho. Kok Nggih, ya. Dewi Lan ora salah to. Aku ora nundung. Ning aku ngerti kok. nggih. Aku ngerti ana ing jerone batinmu bakal mau ucapake karo bojomu. Nggih. Kok panjenengan menika napa nggih? Kraos ngoten nggih saking agenge rasa tresnanipun mbok menawi nggih. Lah itu mesin batin. Manten ugi kula nggih Kang Mas. Kula menika nggih tresno saestu kalih panjenengan Kang Mas. Tenan. Nggih Kang Mas. Kula badhe matur. Kudu matur. Ngoten nggih. Ya. Kula Ngene Pun, Kang karo aku. Mas. Senengmu ya senengku. Susahku ya sam. Mula ayo Nggih Kang Mas. perkara titik cilik gede dirembuk kanthi legane ati. Inggih. Monggo. Ngaten nggih Kang Mas kula Matur. tak matur. Sakmenika kula rak sampun waras wiris. Iya. Sampun pulih badan kula. Nah, kula menika rak sampun dangu pepisahan kalian Kanjeng Rama Kang Mas. Iya. Napa mbok menawi kepareng kula kalian Kang Mas monggo sowan kalih Kanjeng Rama ngaten ta. Dewi, Inggih dalem Kang Dewi Mas. Lanjar. Nggih. aku terang-terangan ora kaboten yen pancen bojoku duwe kekarepan kepingin son ngarsane Kanjeng Rama. Ning aku njaluk pangapura segede. Njaluk pangapura segede. Nggih. Titipno salamku marang ramamu yen aku ora iso. Mboten saged nderekaken. Ora iso melu sowan ramamu. Inggih. Iya. Mergo Menapa- ing tlatah kayu watu putih ngene iki akeh kawula sing cek mbutuhake aku. Inggih. Nggih, kula mangertos Kang Mas. Menawi ngaten menapa dipun keparengaken to Kang Mas. Kula tak bidal piyambak nggih Kang Mas. Mangko dhisik. Aku lega-lega marangake Nggih. bidal Dewi. Nggih, kula tak sowan tilik sekedhap mawon Kang Mas. Yen Mengke perlu kula tak matur nek sampun cekap kula terus balik mriki malih Kang Mas. janjimu pirang dina kira-kira?
Nggih janji. Yen iso janji karo aku. Sedinten mawon. Tebih napa mboten nggih Kang Mas menawi saking mriki? Ya setengah hari. Nek teko kene mrono Setengah hari. setengah hari. Nggih menawi ngaten supados Kang Mas mengke mboten dangu-dangu ngrantos kula. Kula tak bidal injing dugi mriko rak siang setengah hari. Mengke kula matur mawon cekak aos kalih Kanjeng Rama sontenipun kula wangsul mriki. Dados kula Iya, tapi kahanane beda Biyung Wi. Aku biyen budalku ki teko para esuk teko kono isuk dek wingi. Lah saiki awak dhewe kok kono bengi neng kene lho para malah bengi ki. Iya. Ya wis sing ati-ati, wis iki wis bener wis. Barang-barangnya dikek tengah kabeh. Kereta iki. Kak, para prajurit itu koyo gak wedi sih. Kok malah guyonan koyo ngono. Dhewe iki wedok-wedok ya wedi kabeh. Ya wis mbok menawa para prajurit ki ya perlu nglelipur awake mergo ya padha wedi kabeh. Nek prajurit kan ya ora oleh wedi Biyung Banami. Angine kok ngwebes koyo ngene ya. Ya apa iki apa mandeg dhisik to Biyung? Mandeg dhisik apa piye iki Biyung? Tapi kok nek mandeg Biyung, aku nek mandeg sing susah aku gak teko-teko iki engko. Wis ora apa-apa. Wis Yung wi kandhanono Yung Banwi kosere kae kongkon alon-alon mergo ana angin koyo ngene. Prajurit alon-alon sithik, aja banter-banter. Yung Ban, sampean delok iku nek njaba. Sinare rembulan wis ora ketok mendung duwedet koyo ngene lho tambahan. Cek tapi ki gak iso mandeg Biyung Ban, aku engko malah kuwatir. Aja banter-banter. Raden Mas Joko segoro ngenteni aku lho. Bojoku ngenteni aku lho Yung Ban, gak aku ki janji. Saiki uga aku kudu bali lho Biyung Ban. Tapi kados ngeten. Aduh. Kok ya ora banter, ti pokoke mlaku. Lho lha iki jarane kok malah banter ta Biyung? Biyung, hati-hati Biyung gocelan ya Biyung. Budalmu sampai saiki aku ora uncap teko papan panggonan kene. Pusaka rengkah bumi minangka dadi saksi nalika sumpahmu karo aku. Tak lilani bali ing Mojopahit ning janjimu ora nginep. Nganti dina niki Dewi Lanjar kowe ora bali. Apa iki pancen Gusti kang murbeng dumadi ora malilai yen aku urip bebrayan karo Dewi Lanjar nganti selawasi. Iya, Dewi Lanjar, ora apa-apa. Tresnomu karo aku nglamis. Dewi Lanjar kowe ora mangerteni. Lahir tumesing batin. Salumahe bumi kurepe langit. Pung wanita sing duwe jeneng Dewi Lanjar sing tak tresna. Iya. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Yen kowe ora bali, wis mlen janji-janji koyo ngene iki. Ora perlu. Ora perlu aku ngarep-ngarep tresnamu maneh. Pusaka rengkah bumi bakal tak
jabut sing tak tancepno nang ngene lemah kene. Mbah. Pangapurane apa engko kedadean? Hei Lajar. Apa kira-kira mung semene tresnamu karo aku? Tak jabut pusaka iki. Lajar. Pangapurane kabeh Gusti karo Gusti karo jagat. Kowe kepisan karo aku selawas urip. Usah tak jatuh dadi segoro koyo ngene. Kowe jebul saking segoro Lajar. Dudu dunya bondo sing tak jalu. Dudu dunya brana sing tak arep tresnamu. Lahir temen pati ojo blanjane karo aku. Cukup seminggu dulu. Dewi Lajar, cukup seminggu dulu. Kabeh piyeman kabeh wis padha klerem nanggone segoro kene. Kang Mas Raden Joko segoro. Aku njaluk ngapura Kang Mas. Aku gak iso bali nalika srengenge sik ana Kang Mas. Jebul pengine kaya ngene aku malah ora iso mulih. Aku saiki malah kerem nang segoro kene Kang Mas. Mergo bumine bengkah dadi segoro. Iya wis. Aku gak oleh obah. Aku gak oleh ngelawan ini bayi. Tani tambah suwi tambah jeruh. Iki kok kaya ana pawongan akeh nang ngisore segoro. Apa iki bener? Aku wis manggon nang nggone telenge segoro. Kok akeh menuwang sing padha ndelok tekaku. Rupane rena-rena, wujude rena-rena. Ono sing awake jangkep, ono sing awake gak genah, setengah menungso, setengah iwak. Ono maneh sing loh, kok aku malah dadi lungguh ning watu karang segoro kene ya. Kok papane malah luwih dhuwur teko wong-wong akeh iku. Loh, sakku penganku ki wetengen ombone sakmene nganti ra kena diukur. Kabeh menungso kok malah nyembah nang aku. Aku kudu piye iki? Gusti. Napa iki? Kedah kula lampahi Gusti. Napa kula niki boten pecah to Gusti? Napa kula niki sampun dados panguripan? Ingkang kedah urip tegene dasare telenging segoro mriki. Menawi menika kada ingkang kersa kula, napa teges menika sedaya kawula kula Gusti.
Apa sing kudu tak lakoni? Apa nek aku manggon ning ndukur dhewe iki? Apa ateges bener yo nek aku ki sesembahane kawulaku wong sakmono kae. Tapi aku gak ngerti iki nang endi. Nek nitik teko wewengkone Kang Mas Joko Segoro iki kaya-kaya nang sih lor. Apa ya iki jenenge segoro lor ya? Ya wis, apa ngono ae ya? Ya wis. Kabeh kawulaku tak tampa kabeh sembah Gustimu kawulaku. Ya wis, nek aku wis mapan ning gone pucuke Karang Segoro kene. Lan aku wis kelakon mbok sembah kabeh para kawulaku. Nek aku wis mbok anggap aku dadi sesembahanmu. Aku yo kudu gelem nek mbok sebut aku ki ratumu. Yen ngono nek kene aku bakal nak yenake. Yen aku iso mbok sebut Dewi Lanjar.